ngurusi ulu mulus gila ora kita mulus piye to. Apa iki lagi 4K. Duh aja salah mbak, idamane wong lanang kok ya medeni to malahan wong meteng kok dicintai. Arek ini lucu. Ogah kok ngurusi ulu jane lapo jadi heran aku. Soalnya ini pembukaan kok ya ramah medem gak gendung-gendung jadi ya. Gak mencintai ya nek bayangne lho ngono wi lho ini yo gak pareng yo kok padane bintang bilang bocep ae wah peh cahaya dumengatin medeni perai ku koyo pemaine piye to cah pusing. Lho, ngono lebih kok tak bari ya piye to lapku komene kok do nyelune huni gak suka aku dadine. Assalamualaikum waalaikumsalam. Ojo mbak, aku maaf makanya juga mendengar tuh jangan buyusnya rodo bermutu-mutu. Aku gak duwe cerita loh cah, mau jadi ceritaku wakeh. Aku ning kene bakal tak wujudke apa sing kok karepne. Sik durung iki masalahku tak rene lagi. Sik durung iki masalahe tak marekne sik lah yo. Cerita apa mbak? Apa cerita apa lho? Cerita apa lho? Aku sumpah gak cerita itu loh. Bisa nih ada aja ide-ide cerita-cerita. Depan pokok ada cerita ipik seru nggak bareng privasi nih kui enak pingin cerita masalah kui ya toh cerita ambil wong liya ae coba ambil aku privasi bibi berapa 65 sayang ambil berapa bulan 88
dikerok ya kena masuk angin gosok crop berapa pertama salah aku tanggita aku gak kuat enggak lagi apa morning apa nang arane iki enggak nih masuk angin enggak sih cuma kudu kuda tapi gak bisa udah ngantuk aku bujine pian ning ndi ngaret nek mutah dikerokin ben waras iki gak mutah opo tuh iki nang arani angen teni kucing kuning ndi temen bintangmu cek ngluyur aku ngantuk pertigo hehehe lambene uduk kuwi sitoke iki lho kanggo gejalani bumil lho opo tuh jenenge ngantuk ngeluh mergo ngantuk kayak sapa kae bojoku mbahku yang duduk-duduk tapi kawan diturokne gak iso turu dipijetno urung sok ben aku ngenteni wis nek wis ngamulan tak pijetno iki kamarku dhewe aku di kamarku dhewe yo ora-ora mlebu apa aku nek turu nggo kene bojoku turune ning ngarep TV ono aku njaluk turu pisah ngarep TV mau sing nek kasure mau iku kanggo turune bojoku aku turu njaluk pisah lapo dipisah mbah pengen turu dhewe ae aku sih macet gak kian aku lapku ketok wifi-ne gak teko sampai kok kene kok nak keturun bene cahya ngantuk
Mantuku. Aduh. Hmm. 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 Napa? Turu arep e? Arep turu. Napa turu ngene? Turu ngono. Enak kok kene aku mang bengi turu kene. Sandi mana dim? Dah apa tutuk dhuwurmu? Aku nak anu. Bau dia modot. Ndi mang? Apa dek mengi? Sama tuh. Karo ra omong aku ya metu ning ndi ngene pake Kowe wae. nang kene karo tiang siang kok. Enggak nggo kopi enggak. Yo ora, kamu kae suwi kete. Wis ngalor kolor balik mulih nah terus balik nah. Karo aku nek kuwi ra omong ambek aku ning ndi. Biasane anu, ngene Pak Jayus. Kowe ngurusi arek ketok ya. Kono kok ne apa to jane kaya anu to. Kayak bane lho. Ya bukan di kalau duit Pak Sapa? Njaluk to? Mbak anu mae. Njaluk kan. Prayus mampir. Tiang apa? Tiang apa? Dolan. Ini kami. Kok ora saya nek ini kami. Yo ora to. Kan besok kami dhewe nek anu, urung mbok silih-silihne wong sok. Ambil hijab kala. Lah iya, engko bareng kedipani sing apik ngono. Wis tak omongi wis bar. Bukan larang kok ya. Wis tak omongi yuk. Nek wis bar wis anunan apa jenenge singgahno ae gak usah mbok umbah. Aja silih-silihne nek kanggo dhewe besok wis anu mbak dirung kanggo lho. Kasenane makmu kowe. Kak. So tanggal 20 to temune. Heeh. Kok gak muncul sini ya tak tukang panas to ya. Sewan. Jen tak takoki lha kamu produksian. Jenenge tuku. Terus yo sewane tukang panas to. Jeni. Mbah ana. Ojo mau nangkak nang kene ngono. Apa? Kowe lho. Oke, kene di. Apa ya? Apa ya? Gak ada anak turu gimana? Ani. Nanti kena utang mula apa lah? Anu lambine lho. Kenapa? Lambi rong kanggo di sini. Aduh. Lambi napa? Mantan iki kan udah. Hijab lah sisian. Tiang. Omong nek lor aku ngono. Oh, kan genteni to. Genteni regane semono iki yo. Gelem tak nggo dhewe, tapi nyetek lambine tok, selayare ngguri gak tak silihne. Oh ya padha ae. Wong lambi yo milih, lambi manten mesti yo tukang panas to sing anu.
wis sewan. Kaya rono lho aku ngono. Dijono ora bilang. Nduk kan aku foto iku kan anu to. Takok paling. Takok. Yang kok wong klambi manteni ora. Awak dhewe rong kanggo kok iki. Ayo dong tak omongi kowe terus itu tak omongi aja omong nek singgahne mak iki loro ngono aku ngono. Turu. Wis anji omong wis mana? Mampir ngono lho. Nek mbok bialik nek mbok ndi mancai plenyut mbok omong ora patek gemet. Ngurusi arek paling tuku anu. Ngurusi arek ndek TKI dadi kurung nek siri. Kok terus giris. Dewek Pak Dian to Kak takoki ayo. Ya TKI nak erong yo urung. Wis ngono kok giris aku ngono. Wong nakoki wong wis arep kanggo besok rong anu. Tapi wis digowo. Wis gun macanan, Gong. Gong. Di omahe Sandi kono to. Oh, nek dadi iku mlingdul cine. Kan ngono dhewe kono. Ya to, ndik ngomong jare arep tuku apa to Mak? Tuku karate lho. Jarine gak enak ya mau. Nunggu penyut nang turun ndi iki lama bareng. Wis mangi anu ngalor dilukno terus kok balik mulih nanya apa ta kae. Jadi duit apa aku dituku ban kae ta. Kayak terus. Ya iya barang anu wis dadi porong, nek dadi kok mulih yo ngono to. Masa nek apa dadak njukuk di kono, nggone renek yo. Ora patek gimana dijak omongan. Nawi nak urung dadi. Ya yo karuan to. Jo. Nek dicutok urung dadi ngono. Antara ciu kono. Oh dadi yo wis omong dadi wis iki wis arep mulih. Ngono yo omong dhewe yo kok. Ya bener takoki aku no ditakoki yo ngono. Iki ta iki lho ngono. Oh. Ditakoki kok. Nek ambek Pak anu nganen pamong kondeng dedekne. Udah piye? Anu lak dige apa? Ketane. Engko tau nak ra dikonokne yo diliye-liye engko gandeng dedek-dedekne no. Nak ra di sengkak omong ngono. Lah iya. Dadi pituk bintang dadi kok terang. Kok kiris piye enggak iya Ini to kan tutup. Ya, di kono. Pas mulai ya, anu sih, toh. Ampun. Sapi melek men mana? Mana? Dini melok kerja. Pak tomat. Kamu ya kerja men. Pak tomat jane tandur. Mende mungi maculi sing tipe timun kae di tandur tomat. Tipe timun rong kedok. Berarti gak dino dong, gak lah. Jam 2 Sampai ya? Ampun. Nene anu niku bedin bigai mantu sinten kan. Coba. Nene raci kentok niku lho. Mantu yang Edi. Yo Anak asal stok. Untuk metu sale kono sambung nang sale. Bojone di kono. Apa ta jadi guru. Ya guru di kono jadi. Nanti kan sapang. Iya. Gurune kono jadi. Sing adike pira dik telu sing anak kabeh. Ini kalau nak anu nak arep anu selamat bilang rasane iki. Memang kan cuma cirine wetenge loro.
Di kene paling gunung namanya. Ya, anu ya. Bukan namanya kulkasnya dipateni bukan nonton kulkasnya. Kamarku ki lho. Kene kamar kene pane kan gunung nanti. Kayak kan anu sepi dah. Sindrom Sepi. Bobone penak. Jagungan karo giyo. Giyo anak karo sapa to. Yahmin gitu. Oke, Tapi waktu lupa ya. napa? Waktu berpae. Ngomong nanti. Sini mati. Terus saya. rumah ada. Tapi gak anu, gak rumah nemen gak. Oh, nek ape rasa bayek ino semacam nguyah terus. Yang uyuh ono ngarep ono diseni anu. Munggah mungkin sakmono. Anu kakek dene to. Banyu. Nah ini sibuk tandunku ambek Anu cedhek. tunggu telo loro tak sisine lali. Entek ante lak metuku dene to. Ya ndik ngene anu. Hah? Lah, Sapa? Mbak Entar alat to ini. Kamar. Niki Niki lap iki. Aku tuku anu iku lho, kanggo terus nasi iku lho. Toke kok anu, gak pakai itu akeh. Yo kuku yo nak wis njobo. Iya, tapi ketoke kok anu, kok cilik ngono susuku, gak gede. Ya terus besok nak wis sing lainnya ya gede dhewe to. Wis iso gede dhewe. Ya piye? Kuwi yo nak wis sing njobo. Lah iya dumbe nak pas ndek jopo to, Mak. Oh, terusnya. Nanti kuruk nang tutuang. Mangan kutung-kutungan. Mbak Acin rene ta? Ya emang Saiki munggah gitu Nek rasa semacam iki. Biasane bidan kono anu. Tapi nek wayahe nek yo ora tau sik. Sik sane ngarep dah. Heeh. Cinta tanggal 17 saya. Sekolah kita bersoal. Pak iki medun nek dhewe yo ora. Paling dek turune to saya begini. Coba. Kowe. Aku turu kene ngombe. Ya yo paling gak enak di rumah ngono gak enak gak mesti mlebu to. Medun Pak mulai bengi. Jam piro medune? Sore. Bubar. Terus sampai ngisa ana di buruk. Mari aku jangan lalu ngisa di langgar kono kok. Malah ini. Karena kok nih Pak Lo sertifikat yang dulu kok kan wis dadi apa.
Engko digoleki tibake rong dadino lah ya anu nung dhewe. Pak Wadi ta. Pak jamin iki ta, lo tekoki. Nak tra dadi kabeh kan 10 kok mbok sertifikate. Jadi macamnya ketemu. Jadi sing macanan niku lho. Nak sing kuwi iki koyoke windy, aku dhewe bingung wi ngono wi. Mboten enten nggih nika iki. Wong tulisane desa macanan ngono. Lah iya kuwi dudune ta dudune Pak Wone kono. Tapi kok bejulan anune. Sawahe nggone iki. Kok aneh. Nak sing lagi kok Lah Depok kuwi rumasan dibayar porong, mosok kok lali kabeh wong loro. nak Depok niki nika kan anu to, diomongi geger nika lho bayar 3,5 juta tahun nika Pak Epiyang ini kami tuwa wi kan dikon ngurus nih sertifikat gurine Depok niku. Lah terus besok anu karo kami tuwa pogoh niku mboten terus dintekne. Terus kan lebokne pruna ngoten lho. Pruna kan namung 700 to. Ayo kiri, pamonge kiri. 700. Lah niku kan lebekne loro kan 1.400. Gampang 1.500 ngono. Lah turane kuwi kon ngepek kami tuwa ngoten lho niku. Lah loro sapa? Loro ndi? Lah ngurine Depok kali ngurine Depok. Kan lebokne loro perunane niku kan duit 3,5 juta cukup 1.500 tasik 2.000 ta niku. Oh duit sentak ya, pamong yo ora gelem kuwi. Yo sing ngurusi kudu to piye. Ditakokne ngono pasangku kae. Oh tau ndadreh kok ora dianu. Nek wayah Ketua ngurusi wi yo wis enak ae lah. Wong penting. Sertifikatnya penting, harus bayar porong. Nak bayare nggih mpun to nika, langsung dilunasi te nika kali Pak Epiyane niku riyen nika. Terus kami tuwa sagu lebokne loro niku. Nak sing konggurine Depok niku mpun metu riyen nika. Pas njupuk sertifikat anake kon njupuk dhewe kae terus kami tuwa mara ndik menaku kono tak kenekne. Wong niku sing ngurus sampean sing njupuk nggih kudu sampean, kula mboten merui sampean. Teng napa kula kali Pak Epiyang, kula napa Pak Epiyang kan mendhet. Ya mboten saged takon. Takonane kami tuwa kok. Terus wong klenas ngono terus anu njupuk kuwi terus awakne dikekne sertifikate. Wis dikene di sini. Mpun ngene Depok niku. Sing dhuwur Depok niku lho. Dhuwur Depok sing enak jeruk iki ta. Nggih. Sing dhuwur Depok niku mpun dadi napa dhewe. Aku gun dilungi sertifikat tapi jirine kok dilungi Pak Wo, tau dilungi Pak Wo Jamin, Pak Epiyang. Aku ya ora. Ya jamin kaya anu kuwi kono. Napa Jamin ke bajulan deh. Ngurusin bajulan deh. kan enten niku enten to. Wilayah ndi terus iki sing ngajukne sertifikat iki wong pira terus metu pira ngoten kan enten teng catetane niku. Kula kan ndelokne Pak Wong. Wilayahe